Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'a minka dhanbun fala yakun sababan liyasika min husul istiqamati ma'a rabbik faqad yakunu dhalika akhir dhanbin qudira 'alaik. Idza waqa'a arikane tumiba minka sayang sira apa dhanbun dosa fala yakun mongko aja ana apa dhanbun aja ana iku sababan dadi sebab liyasika maring rasa pegetira putus asa ira min hasil istiqomah sing hasil istiqomah ma'ruf kabaran serta Gusti pangeran ira faqat yakunu mengko terkadang ana badalika mengkono-mengkono dzambun ana iku akhir dzambin akhir dosa kudir kang den takdir kang den mesti apa dzambun alika ing atase sira. Jangan sampai ketika kamu melakukan suatu dosa jadi penyebab kamu berputus asa untuk bisa istiqomah beserta Tuhanmu, bersama dengan Tuhanmu. Markulah rahmat saka Gusti Allah. Iso wae dosa sing mbok lakoni kuwi dadi akhir dosa yang kamu lakukan. Sing wis dipesti, sing wis ditetepke dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo pirang-pirang kasus kadung salah terus malah kungkum sisan niku ampun ngantos. Piye-piye rahmat Gusti Allah kuwi luwih jembar. Pangapurane luwih gedhe. Wah nek wis ngene istiqomahku pedhot iki. Wes nek ono sisan ling lakoni kesalahan wah ampun ngantos ngoten. Misalnya santri wis kadung nglakoni sijine kesalahan terus dhewe rumangsa salah isin arep ketemu kiai ini sidane malah orang ngaji sisan arep mangkat isin rumangsa salah malah bablas ngluyur kuwi malah tambah salah. Kesalahan sing pertama mau salah dhewe malah orang ngaji nambah salah meneh. Mula nek rumangsa dhewe wis nglakoni kesalahan justru malah piye carane dosa sing wis dilakoni iki ditutup kelawan kebagusan kesaenan ya malah mangkat ngaji supaya ngajine kuwi muga-muga iso nglebur dosane lho kan ngono. Malah diteruske sinar mangkat sisan le salah terus ngluyur terus nambah kesalahan meneh. Malah saya jeru ngene kepleset terperosok ke dalam jurang dosa. Mula ning kitab hikam iki ya Syekh Nataillah dengan bijaksananya mengingatkan kepada kita. Idza qa'amin kadzambun fala yakun sabriya sikam hasil istiqomati ma'rufika faqad yakunu dzalika akhir dzambin qudira 'alaik. Ketika kamu melakukan suatu dosa, terjadi suatu kesalahan pada dirimu, maka jangan sampai kesalahan dosa itu menjadi sebab putus asamu dari suatu hasilnya istiqomah beserta Tuhanmu, bersama dengan Tuhanmu. Maka terkadang dosa yang kamu lakukan itu adalah akhir dari dosa yang ditakdir, yang dipastikan, yang ditetapkan oleh Tuhanmu untuk dirimu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tornado iki rumangsane sapa lho? Gur makhluk lemah ringkih cilik to. Cara kayak kesalahan gitu terus dampaknya apa ning keraton Gusti Allah yang maha besar ini gak ngaruh apa-apa ngeten lho. Misalnya dhewe iki semut ireng sing cilik ngramang sak gede-gedene semut ki sepira gedene tinimbang omah sing gedene semene misalnya kan. Misalnya semut iki kesalahan iki gak mempengaruhi apapun. Sak bling-blinge semut iki gak iso geser gendeng siji, gak iso. Nang pecahan gendenge gak iso, gak mempengaruhi. Misalnya dhewe ning keraton Gusti Allah sing maha luas iki begitu nglakoni kesalahan ya rumangsa cilik terus kamu melihat betapa maha besarnya Allah njaluk ngapura ngemis rahmat enteng gampang di ngapura wong dosamu gak mempengaruhi apapun atas kerajaan Allah yang maha luas ini. Nek iki rumangsamu kaya-kaya dosamu gede banget ngasih Gusti Allah gak iso ngapura lha kuwi gumedhe temen aku iki sapa cilik. Ketika kita merasa kecil kita memandang besar dosa kita dalam diri kita untuk introspeksi diri kita. Tapi jangan disandingkan dengan kerajaan Allah, rahmat Allah, maghfirah Allah yang begitu besar, begitu luas ini. Malah nambah dosa. Ketok lemu gumedhe seakan-akan kowe iki pengaruhi dia temen ning ngarepe Gusti Allah. Ndak, kamu itu ndak mempengaruhi apapun. Gusti Allah ya ora nambah gede gara-gara ibadahmu. Ya ora kek malih cilik utawa ino gara-gara kesalahanmu ndak. Ketika dosa kesalahanmu kamu sandingkan dengan rahmat, maghfirah, ampunan keraton Gusti Allah sing maha luas iki iso gede-gede ini dosamu tetap gak mempengaruhi apapun. Mulai tetap sawangan cilik ketika kamu sandingkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi sak cilik-cilik dosamu sepiro wae ketika kamu melihatnya pada dirimu di dalam intern dirimu sendiri ya sawangan gede untuk introspeksi. Orang nyepelake gara-gara limu nyepelekne kuwi malah kuwi iso kehitung takabur gumedhe dosamu sing cilik dadi gede kuwi kudu gara-gara dosa sing mbok lakoni cilik kuwi tapi mergo gumedhene atimu mul gede wae cilik sawang meleh bali ini bagaimana kamu melihat dirimu di hadapan Tuhan karena unsur gumedhene ora misalnya dosa kuwi cilik
anggap ae sepele lah. Tapi mergo anak niku medhi ning atimu nyepelekne. Ora apa-apa kaya ngono kuwi. Kayak mbok baleni meneh ora apa-apa. Kayak mbok baleni meneh ora apa-apa. Rumangsamu kuwi terlalu gede, terus dosa kuwi terlalu cilik. Kowe sing gede, dosa kuwi sing cilik. Ku malah iso dadi dosa sing cilik dihitung gede ning ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika kamu menyandingkan kepada Allah, sak gede-gedene dosamu, kowe nek dihadapne ning Gusti Allah ya cilik. Dadi sing dadi Gusti Allah iki aja kowe ngono lho. Sing dadi Gusti Allah aja kowe ya intine ngono. Nek rumangsamu iki sing dadi Gusti Allah iki malah kowe sing gedhe, kayak dosamu kuwi sing cilik. Ah kuwi masalah. Kuwi jenenge takabur, gedhe. Tapi kowe dadi ya kowe. Gusti Allah tetaplah dengan keagungannya. Monggo dosamu gedene sepiro nek dihadapke dengan keagungan Gusti Allah, ya dosamu iki dadi cilik. Terus kamu menyadari betapa kecilnya dirimu beserta apapun yang ada dalam dirimu, entah itu kebaikan ataupun keburukan yang tidak mempengaruhi sama sekali kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Maka kebaikanmu tidak akan mengantarkanmu pada rasa keangkuhan, sombong, bangga diri, rumongso hebat dan lain sebagainya. Dan kesalahanmu, keburukanmu tidak mengantarkanmu pada keputusasaan. Ketika kamu menempatkan dirimu pada dirimu dan kamu menempatkan Allah pada derajatnya yang maha dahsyat, maha tinggi, maha besar. Jadi biarkan Allah pada posisinya Allah dan kamu pada posisimu. Semoga-moga mudeng. Tapi nek kowe malah rumangsamu kaya Gusti Allah, kowe iki begitu besarnya, kayak terus kowe ngremehke dosamu senajan sekecil apapun, itu semua dadi gede karena kamu itu menggantikan posisinya Allah yang seharusnya hanya dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kembali lagi ketika kita memposisikan diri kita sebagai kita, manusia, dan kita memposisikan Allah sebagai Allah. Sebesar apapun dosa, kesalahan yang kita lakukan, ketika kita sandingkan di hadapan Allah, maka itu menjadi kecil dan kita merasa diri kita kecil. Insya Allah gergetun tok neng Gusti Allah di ngapura. Kalau jangan putus asa, tetap menundukkan kepala, jaluk pangapura, ngemis rahmati Gusti Allah. Dan yang terpenting, kita berharap muga-muga dosa sing kita lakoni kuwi dadi dosa terakhir, akhir dzambin kudira, sing dipesti, sing ditetapke, sing ditakdir dening Gusti Allah yang ngatasi awak kita. Ono kaya dongane Kanjeng Nabi. Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair wa ja'alil mauta rahatan li min kulli syarr. Ya Allah, jadikanlah kehidupan ini menjadi bertambahnya kebaikan bagiku dan jadikanlah kematian sebagai akhir dari segala keburukanku. Wis perkara-perkara sing elek dilereni kelawan tekane pati kuwi ya. Dari situ kan Kanjeng Nabi memberi pelajaran kepada kita, urip iki sawangan wae sebagai tambahan kebaikan. Berarti urip iki apik. Nah, mati kuwi anggapan wae nggo nglereni keburukan. Berarti mati apik. Wong mukmin kuwi urip utawa mati tetep apik kabeh. Ndak dhewe gak ngerti tekane mati kapan. Para ulama-ulama ingkang khawasul khawas tidak pernah menganggap kematian itu begitu jauhnya. Di antara mereka ada yang menganggap hidupnya tidak lebih dari sehari lagi. Ana mulih derajat keimanannya sampai rumangsane uripe gak ngasih sak jam meneh. Ana mulih rumangsane setiap dimenjangkah dia tidak pernah merasa bahwa iso urip sampai jangkaan selanjutnya. Nek muluk rumangsa gak iso urip sampai suapan selanjutnya. Jadi setiap nafasnya dari rumangsane yaitu nafas terakhir. Nek isih dhewe urip berarti kesempatan nambah kebagusan. Pun itu gambaran sederhana bagaimana cara kita menanggapi ketika kita melakukan kesalahan atau dosa. Jangan sampai ibaratnya ada wis ning pinggir kali terus kecipratan banyu malah sisa nyemplung. Alah wis lah sisan nglakoni salah yang ngono, alah wis sisan salah nyemplung, sisan nambah kesalahan meneh. Jangan sampai kesalahan yang kamu lakukan membuatmu putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wis tetap posisikan dirimu pada dirimu dan posisikan Allah tetap sebagai Allah. Kowe iki sak gede-gedemu, mbuh apikmu gedene sepira utawa elekmu gedene sepira, kowe iki tetep cilik nek dihadapke kelawan keagungane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi masalah terbesar adalah ketika dirimu menempati posisinya Allah Subhanahu wa taala, rumangsamu kowe iki gedhe, terus dosamu, kesalahanmu kuwi kur cilik, kayak nyepelekne ya. Kesalahanmu sing cilik kuwi dadi gedhe wong mergo gumedhimu. Padahal la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dzarrah min kibrin. Ora bakal iso mlebu surga wong sing ning jero atine senajan ta ana sak bobote semut budak apa perkara sing cilik banget saking rasa kiber, gumedhe, angkuh. Kalau paling gampang kita ikuti saja saran dari Rasulullah SAW.
wa atbi'is sayyi'atal hasanah. Ikutilah keburukan dengan kebaikan. Nah, kebaikan itu akan melebur keburukan yang kamu lakukan. Ya kun rumangsa nglakoni salah siji misal, ya lakonono kebaikan satu juga misalnya ngono. Syukur-syukur kowe gawe salah siji, nglakoni apik loro. Gawe dosa 10, nglakoni apik 100. Kelebur kesalahan-kesalahan itu. Tur apikane Gusti Allah, ha iki nyuwenengke iki. Tur kita kudu duwe tambahan gini syukur tenan ning Gusti Allah. Apikane Gusti Allah, keburukan 1 dibalas 1, kebaikan 1 dibalas minimal 10. Lho, lah wis menake wong mukmin tenan to. Dadi ibaratnya ngeten, misalnya dhewe nglakoni siji kebaikan, ora dibalas minimal 10. Berarti imbang-imbangane kan karo 10 keburukan. Dengan kata lain, nah dhewe nglakoni 10 keburukan, cukup ada yang nglakoni kebaikan siji, monggo kebaikan siji kuwi wis padha karo 10 kebaikan minimal dibalesi ngono. Ya 10 kebaikan seimbang karo 10 keburukan. Wis nyenengke pokoke. Ding nglakoni kesalahan 10, kuwi wis kebayar dengan melakukan 1 kebaikan. Lho Gusti Allah ya apian tenan. Nu yo rak terus nggo sarana nggo rumus nyepelake nu yo ora berarti pena iki rumus ngene iki. Aku nek mawon arep nglakoni elek ku ngasih ping 10 cukup nglakoni apik siji wis beres. Yo ora ngono malah mbok nggo rumus elek piye. Ndak, maksudnya itu ya digunakan sebagai sarana kita nambah syukur, nambah tresno maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo ngerti begitu hebatnya, begitu dahsyatnya, begitu besarnya kebaikan dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada para hambanya. Jadi ngerteni kuwi mau ya nggo nambah syukur, ora malah nggo hitung-hitungan kira-kira dosaku semene, apikku semene ae sik jujur lah. Orang ngono balike malah kuwi dirimu menyepelekan suatu dosa. Dampak dari kamu menyepelekannya dan kamu merasa bisa mengakalinya dan kamu merasa dirimu besar. Dosamu cilik kuwi dihitung gede mergo kowe tak kabur. Rumangsa gedemu lho kumedimu. Sehingga dosa terbesarnya bukan timbul dari dosa kesalahan yang kamu lakukan itu, tapi timbul dari rasa takabur, kemudian jero hatimu. Mulai balik meneh, tempatkan diri kita pada tempat kita dan tempatkan Allah pada derajatnya yang mulia. Jangan kita rebut haknya Allah yang memang hanya dialah yang maha besar. Wis ade rumangsa cilik ngono wae wis. Termasuk apapun yang muncul dari kita semuanya kecil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah dhewe iso ngrasa ngono insyaallah gampang. Keluputan kesalahannya dhewe dosa-dosane di ngapurane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dan menyadari betul betapa cintanya Allah kepada kita sehingga kita terus bersyukur, nambah matur nuwun ning Gusti Allah. Lah berkah syukur kuwi insyaallah kenikmatan dan kebaikan-kebaikan kita terus bertambah dan terus ditambah dan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah terus nambah gitu jenenge berkah. Maka yang sering kita minta adalah keberkahan di dalam hidup, keberkahan di dalam apapun yang kita lakukan, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.